ora kena digawe becik. Mapan ning negara Ngalengka biyen kene tak muktekke, awan bengi mung tak uja saking Raja Brana. Tinemune jebul dadi pengkhianat, ambyur dadi siji karo barisane musuh. Parat. Anakku. Anakku sing tak tresnani, anakku. Indrajit. Kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Ora kaya sing tak bayangke, Jit. Rama Wijaya kendel tenan. Liripun kados pundi Rama Dewaji? Rama Wijaya wani ngerahke prajurit kethek ngebak peperangan ana ing negara Ngalengka kene. Dheweke ora trima karana bojone ya kuwi Rekyan Sinta ndak colong, Jit. Nuwun inggih sinuwun. Perang iki nyebabake akeh prajurit Ngalengka sing dadi korban. Akeh prajurit Ngalengka sing padha gugur ana ing palagan. Rama Wijaya ora kena disangga enteng, Jit. Lah kersanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka kados pundi? Menapa kagem nyirep peperangan menika Rekyan Sinta dipun balekaken kemawon, Rekyan Sinta dipun wangsulaken kemawon dhateng Prabu Rama Wijaya. Kersanipun perang niki mboten kedlarung-dlarung. Awit peperangan punika wengis Kanjeng Rama. Piye? Aku mbok kon balekke Sinta, Aku mbok kon balekne Sinta ana Rama Wijaya. Nggih, lakar kados mekaten. Rungokno kupingmu, Jit. Wis dadi sumpahe Prabu Dasamuka, Sinta bakal tak balekke ana Rama Wijaya yen sirahku wis gumlundung ana ing lemah. Ngerti? Ora mung prajuritku sing wis mati, yen perlu negaraku lan jiwa ragaku bakal tak nggo tumbal kanggo peperangan iki. Kabeh iki tak lakoni mergo tresnaku sing gedhe marang Rekyan Sinta, Jit. Nggih. Nanging punika niku garwanipun tiyang, ngoten. Sinta niku pun duwe bojo. Ibarat omah pun wonten pagere, dilumpati no. Njur yen bojone wong kon ngapake? Aku wis kadung tresna, aku wis kadung seneng. Rasa seneng kuwi ora iso dituku nganggo apa ae. Ngerti? Aku iki seneng karo Sinta ora mung setahun, 2 tahun wiwit aku SMA mbiyen wis nyimpen rasa seneng. Aku ki yen nyawang, aku ki ndelok Sinta ora kuat, Jit. Aku ora kuat. Dasare wonge ayu yen mesem ngungkuli madu. Kulite kuning nemu giring, rambute ngombak banyu, alise nanggal sepisan, mripate ndamar kanginan, lambene lambene tipis yen kecap iso muni mak bayuh rontok atiku. Sempurna. Jenengan yen tresna kalih Dewi Sinta kok ketoke pun jeru banget. Pancen tak akoni. Kanggo pengalaman kuwi besok ya, kanggo pengalaman kuwi besok. Wong lanang ki wis to, gitu. Wong lanang ki ngaku sugiya kaya ngapa? Wong lanang ki ngaku dalang sugih, regane larang dhewe sak nganjuk, ganteng kondang. Yen wis kegodha wong wedok ki goblok dadak. Hah? Nggih.
Lah, kembali ke laptop. Perang gekempuran iki wis akeh prajurit Ngalengka sing wis dadi korban kelebu. Patih negara Ngalengka ya kuwi Paman Patih Prahasta uga dadi korban wengising peperangan. Miturut gagasanmu piye, Jit? Nggih. Nuwune sewu sumela atur Kanjeng Rama. Piye? Kuncinipun jane mboten sanes keng Paman Parang Untara. Sapa? Paman Gunawan Wibisana. Paman Gunawan Wibisana rikala semanten paduka tundung, paduka usir saking negari Ngalengka. Pepuntonipun lajeng ambyur dados setunggal kekuatan kalian barisanipun Prabu Rama Wijaya. Mila Kanjeng Rama, mila menawi to prajurit Ngalengka kathah ingkang sami dumugining tewas, ngantos Paman Patih Prahasta ugi gugur wonten madyaning palagan amargi konangan kelemahanipun, konangan pengapesanipun. Sejatine inggih awit saking tumindakipun Paman ora kena digawe becik. Mapaning negara Ngalengka biyen kene tak muktekke, awan bengi mung tak uja saking Raja Brana. Tinemune jebul dadi pengkhianat, ambyur dadi siji karo barisane musuh. Parat. Jit, wonten dawuh. Jit, wonten dawuh. Yen nyawang peperangan sing banget gegirisi iki, saya dina saya akeh prajurit Ngalengka sing dadi korban. Aku kok malih kelingan karo pamanmu si Kumbakarna. Banjur saiki mapane pamanmu Kumbakarna kae saiki menyang endi, Jit? Bumi gunjing langit kelap-kelap katon, lirikin canging ris-risang maweh gandrung, sabarang kadul wukir moyak mayik. Nyuwun sewu Kanjeng Rama sumela atur. Ya, piye Indrajit? Miturut kabar ingkang kula tampi, miturut kabar ingkang sumebar, pawarta ingkang warata, Kanjeng Paman Kumbakarna sakmangke nembe tapa sare utawi tapa nindra dhateng lengkehing Gunung Gohkarna. Yang satelek negarane dinggo jak-jakan karo barisan kethek, lah kok malah turu. Iblis laknat. Janjane kelakuane pamanmu Kumbakarna kae ya padha karo si Gunawan Wibisana. Mesti ora cocok karo apa wae sing tak lakoni. Nanging ya wis ben ora dadi ngopo. Yen Kumbakarna tak kongkon maju dadi senopati negara Ngalengka, mungsuh prajurit Rama Wijaya mesti wegah. Amarga si Kumbakarna ora condong karo tumindakku sing wis wani nyolong Regyan Sinta. Lajeng kersanipun Rama Dewaji kados pundi? Durung tapis sing dadi budiku, durung busis reka dayaku. Jit, kula wonten dawuh, kowe ngerti ora? Bedes-bedese Rama Wijaya kuwi mapan mesanggrah ana ngendi?
wonten perenging gunung Mangliawan ingkang sisih kidul. Banjur kowe ngerti ora? Ing perenging gunung Mangliawan sisih kulon kae ana apane? Munika wujudipun petilasan ingkang nami Astana Mangliyawa. Bagus. Astana Mangliyawa kae papan kuburane leluhur-leluhur negara Ngalengka. Gunung Mangliyawa sisih kulon kae ana kuburane mbah-mbahmu leluhur Ngalengka biyen. Kayata eyangmu Sukesi, eyangmu Wisrawa, buyutmu Sumali. Kabeh dikubur ana kono. Kelebu eyangmu Jambu Mangli. Nggih. Lajeng kados pundi? Aja wedi kangelan. Kuburane mbah-mbahmu kaya bongen, Jit. Kados pundi? Diobong, budhek kupingmu. Astana Mangliyawa digawe Karang Abang. Mengko yen kuburane leluhur-leluhur Ngalengka wis diobong, menawa si Kumba Karna ngerti mesti bakal nesu. Dikira prajurite si Rama Wijaya sing ngrusak lan ngobong Astana Mangliyawa mau. Sakwise Kumba Karna nesu mesti dheweke bakal gelem maju dadi senopati. Mateni barisan-barisan prajurite Rama Wijaya. Piye panemune Indrajit piye? Waduh, nyadong duka Kanjeng Rama. Kula ajrih menawi nampi kuwalat amargi ingkang dipun obong punika papan pesarianipun leluhur-leluhur negari Ngalengka. Wong wis mudhar iki ora bakal malati. Ngeri. Sing kok wedeni iki apane? Kowe luwih wedi ngendi karo sing wis mati apa karo bapakmu sing isih meger-meger urip? Nanging menika papan pesarianipun leluhur-leluhur negari Ngalengka wonten paribasan. Wis lambemu aja guneman ae. Ora usah kenyih. Ora usah bantah karo bapakmu kowe. Menawi kula dosa kados pundi, yen ana dosa bapakmu sing bakal nanggung, ngono? Obongen nek ana walate dosa muka sing bakal nyangga, ngerti? Ora gelem budal tak babat gulumu. Lho niki ngestaken dawuh nyuwun pamit Kanjeng Rama. Mangan jur laku ning angin. Buntur agraneng arga. Kukur agraning arga kurung kornita. Kuruh karnita kakiri-kiri.
banjur laguning angin gugur agraning arga gurnita kagiri-giri ngestu padha dawuh pangandikane Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Indrajit dikongkon supaya ngobong astana Mangliyawa. Senadyan abot nanging kudu tetep tak lakoni. Ternyatane kabeh iki ya kanggo kabecikaning negara Ngalengka. Ya, sedaya para leluhur-leluhur Ngalengka ingkang sampun semari. Kang wayah pun Indrajit nyuwun pangapunten. Sedaya kala wau mboten saking niat kula kepengin damel risak papan mriki. Nanging kula namung dapur ngestokaken dawuhipun Rama kula Prabu Dasamuka. Tak obong astana Mangliyawa kene. Obong tenan astana Mangliyawa. Mongko kantining tumuwuh salami mung hawas eling lukitaning alam piye Jit astana Mangliyawa apa wis kok obong? Sampun Kanjeng Rama
sedaya perintah paduka sampun kula tindakaken. Bagus, bagus. Kurang siji kewajiban sing kudu mbok lakoni. Menapa Kanjeng Rama Dewaji? Mbuh piye caramu, mbuh piye reka dayamu. Kowe kudu bisa nggugah pamanmu Kumbakarna. Pamanmu Kumbakarna sing ana lengkeng Gunung Gohkarna sing turu dina iki gugan. Yen wis kasil mbok gugah aturana pamanmu Kumbakarna supaya madhep marang pun Rama. Makaten. Ya. Aja kesuwen enggal budhal dina iki ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Kang tekane tanpa sangka. Sapantuk wahyuning Allah Kya tumilah mangolah ilmu bangkit Bangkit mikat reh mangukut Ukutaning jiwangga yen mangkono patut sinebut sinebut wong sepuh
lire sepuh sepi hawa awas rorone ngatunggil. Paman Kumbakarna paman. Monggo paman kula aturi wungu anggen paduka nindra paman. Paman kawuningana bilih ing ripalenggahan sakmangke sampun dumadi peperangan ingkang ageng wonten bumi negari Ngalengka. Prabu Rama Wijaya sakwadya balane sampun ngluruk peperangan malah sampun kathah kurban-kurban ingkang samya dados kurbaning rananggana paman. Monggo kula aturi wungu saking nindra paman. Paman Kumbakarna paduka paman dipun timbali kalian Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Paman Kumbakarna kula aturi wungu saking sare paman. Sumangkah anggra sumbar lindu bumi kunjing kumaludo guntur kathuk umop kang joloni dilumembak penyuku mahambang iki jane turu apa modar tak gugah tek ora gelem tangi paman Kumbakarna tangi paman. Apa Indrajit kudu nggunakake cara kekerasan kareben sampeyan tangi paman. Paman, tangi paman. Paman Kumbakarna wungu paman. Paman. Iki jane turu apa-apa. Paman, tangi paman. Sampun. Mangke riyin Raden, sabar langkung rumiyin, aja kesusu mengko mundhak kesluru. Niki enten napa ndara Raden Indrajit kok keng paman Kumbakarna panjenengan antemi panjenengan pala gantang saking gegaman. Diantemi gada, diantemi tombak keng paman Kumbakarna niku janjane salah napa, kliru napa? Tokok kados pundi? Belung kula wonten dawuh. Kawruhana. Iki mau aku diutus Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Nggugah anggone paman Kumbakarna Tapanendra. Utawa Tapasari. Tak gugah nganggo cara alus ora tangi satemah entek sing dadi kesabaraning Indrajit. Meksa aku nganggo cara kekerasan tak pala ganteng nganggo saking pusaka. Gada tombak ning tinemune jebul padha wae. Paman Kumbakarna tetep ora tangi anggone sari. Lah dalah. Ngaten lho sinuwun. Piye, Tokok?
panjenengan niku kudu eling. Kang Paman Kumbakarna niku ing tata lair meniku ketoke turu nanging sejatine niku nindakake semedi tapa brata. Dadi yen disawang nganggo mripat walaka ketoke turu ning batine niku nyantel kalian Gusti sing gawe urip. Mangkono kok nggih. Kang Togok Piye Lung? kok ya ana uwong ya tek turune anglere kaya ngono kuwi. Ha iya. Saking anglere diantemi nganggo gaman apa wae kok tetep ndak tangi ya, Kang. Heeh. Kok beda karo aku? Bedane apa? Bedane Angler kaya ngapa turuku ki ning kopine wis metu ki mesti tangi ya, Kang. Kopi mana kopi? Celometan ora. Aku mau sore wis tirakat tok, Kang. Tirakat apa? Tirakat mutih. Mangan ya wis sego tok. Ah iya. Kowe tak tunyu lambemu tenan lho. Mangsane apa? Niku dadi toko mripat palaka ketoke turu ning sejatine tapa nindra sejatine semedi. Lair musuhe lair, batin musuhe nggih batin. Nganggo cara ngilmu batin mesti panjenengan mudeng sing kula karepne. Tan samar pamoring suksma Jinuksmaya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut pindha pecating supena ong sedakap saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga nenggih risang Raden Indrajit ngeningaken panca indriya panca lima indriya pengangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara sajuga ingkang sinidikara kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jatine risang Indrajit ya sang Megananda meminta mring Gustine ing pengangkah murih kang pamanira Raden Kumbakarna saged wungu saking nendra katarima pamintane ketitik ana daya angin ingkang mijil saking ragane sang Indrajit semripit aning ragane sang Kumbakarna kya gregah sang Kumbakarna wungu anggenya tapa brata Sapa gugam nggonku turu